Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa nahbihi. Lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyaka Na'budu wa Iyaka Nasta'in, Ihdinash Shiratal Mustaqim, Shiratal Ladzina An'amta 'Alaihim, Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala dawu sapa Ibnu Hasin inna ahadum setune salah sijine ulama layufti ku yakti aweh fatwa sapa had fi mas'alatin ing dalem masalah law waradat lamun tumeka apa masalah ala Umar bin Khattab ing atase Umar bin Khattab la jama'a moko yakti ngumpulaken sapa Umar laha krana arae masalah ngumpulno ahla badri ning ahli badar falam yazal moko ra kisir-kisir apa asukutu meneng iku dak ba ahli ilmi dadi tingkah wateke wong sing padha duweni ilmu illa indal darurah kejaba nalika ana darurat. Dumateng Bapak Ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, dipun dawuhaken bilih ciri ulama sak mangke dibanding kalih ulama-ulama rumiyin niku kaote sanget atas. Sebab ulama-ulama samangke menawi dipun sodori disuwuni fatwa niki enggal-enggal paring fatwa lan enggal-enggal jawab masalah ingkang dipun sodoraken. Mila dhewipun Ibnu Hasin umpama masalah sing disodorno ulama saiki disodorno nenggone Sayyidina Umar, Sayyidina Umar gak langsung jawab masalah, nanging Sayyidina Umar ngumpulno ahli badar. Terus intine ulama-ulama rumiyin, sahabat niki menawi dipun sodori masalah fatwa niki mboten enggal-enggal jawab, tapi rembukan rumiyin dipun padosi dasar saestu-estu aja ngantek fatwa ingkang sampun difatwa ake-make ndadosaken fitnah tenggene masyarakat. Sangat atos-atosipun. Niki para sahabat ulama rumiyin estu anggenipun nyekeli dawuhipun Kanjeng Nabi, mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sing sapa wonge iman ning Allah lan ing dina akhir falyakul lem omong sing apik, na ora iso ngomong apik meneng. Lah hadis menika nedahaken bilih ngendikan omongan menika kedah wonten adabipun, ana sopan santunipun, ana tata kramanipun. Di setiap omong kedah ana tata kramane. Supados omongan kula njenengan ojo ngantek ndadekaken omongan sing
boten dipun ridani dening Allah. Lah, adab-adabipun omongan sepindah tiang wau gelem omong utai gelem ngendikan menawi sing dingendikaken wonten manfaatipun. Digelem ngomong nanging omonganmu kudu manfaati. Nah orang manfaati mboten purung ngomong. Lan menghindar ora gelem omongan. Nak kira-kira sing diomongno mau melanggar agama, melanggar tatanan negara. Niki atos-atos estu boten purun ngomong. Daripun Allah kangge nyipati wong mukmin walladzina hum anil lagwi mu'ridun. Di wong-wong mukmin yaiku wong-wong sing menghindar saengko omongan sing lagwun nganggur. Contoh kados kalhibah rasan-rasan. Iki rasan-rasan niku termasuk omongan sing ndadekno ora kepenake atine wong sing dirasani. Berarti rasan-rasan kudu dihindari sebab agama nglarang. Ampun ngantos napa niku do sering rasan-rasan dipundhawaken Allah dawuh wala yaghtab ba'dukum ba'dzon niki. Ampun ngantos antarane kula panjenengan do saling rasan rinasan. Ayu haibu hadukum ayakulah mahihi maitan. Nopo kira-kira jenengan dikongkon mangan dagingnya dulur jenengan niku. Nopo jenengan kolu. Niki. Gambaranipun wong-wong sing do tukang rasan-rasan. Daripun kanjeng Nabi. Iyakum wal ghibata. Jenengan kulo hati-hati do menghindaro sangko rasan-rasan. Bainal ghibah asyaddu minaz zina. Rasan-rasan ku luweh berat tinimbang zina. Daripun kanjeng Nabi, rasan-rasan iku luweh abot tinimbang zina. Alasan apa? Bainar rajul qad yazni wa yatubu fa yatubullah subhanahu wa ta'ala. Nah ana wong zina terus dhe'e tobat. Tobat nasuha. Allah nampa tobaté. Wa inna sahibal ghiba la yaghfiru lahu hatta yaghfir lahu sahibhu. Nak wong sing tukang rasan-rasan iku Allah ora ngapura sehingga wong mau njaluk ngapura ning wong sing dirasani. Dijenengan kula rasan-rasan iku wis meh ning dinggon ya. Tengok-tengok ning pasar rasan-rasan wong kadang-kadang gak sadar nekani pengajian rasa ngrasani wong lan iki. Kedah jenengan perhatosaken estu-estu ampun ngantos lesan kula panjenengan ngetokno kata-kata sing dadekno fitnah sing nyilakaken dateng yang sanes ugi nyilakaken dateng kula panjenengan. Termasuk wanamimah adu-adu kondorono kondorene. Padahal sing dibahas niku mboten sak nyatane adu-adu. Niki nggih mboten pareng. Layatul jannah namam wong sing tukang adu-adu gak iso mlebu swarga. Wong sing tukang adu-adu mboten saged mlebu swarga. Niku kedah kula njenengan hindari sing wangel hindari niku wau rasan-rasan
adu-adu. Batakni fi a'radinnas. Nyaci maki, ngelek-ngelek, buka eleke kancane, niku nak yo bener elek. Niki sedaya ngendikan sing kira-kira ndadekno fitnah kedah dipun hindari. Dados tata kramane ngendikan niku siji gelem ngendikan menawi sing dingendikakno iku ana manfaate. Nak ora ana manfaate kudu dihindari. Sing kira-kira ndadekno fitnah. Nomor kalihipun ora kakehan ngomong. Napa kok ora kakehan ngomong? Kuwatir menawa omongan kala wau iso narik ning gone omongan sing haram. Ketoke mbahas pengajian misalipun dulu jagungan rungokno ngaji terus roh-roh. Mboten sadar, mbok sadar piyambake ngrasani tiyang misalipun diundang pengajian bareng disugati napa misalipun daharan ora cocok karo selerane ngomong kancane pakaran kok ngene mlegi temen karo pengajian kok mlegi lah niku ampun ngantos kakehan ngomong. Mengko entek-entekane omongan sing akeh mau iso tumuju dateng omongan sing diharamaken. Dhaipun Kanjeng Nabi, la tuktirul kalam bighairi dzikrillah. Aja kakehan ngomong kecuali jenengan dzikir ning Allah. Wa inna kasratal kalam bighairi dzikrillah aswatun lil qalbi. Kakean ngomong iku ndadekno ati atos dikandani gak gelem dinasehati kondo muni disindir dan sebagainya iku ati atos gak nampa itu pitutur. Daipun Sayyidina Umar mangkasura kalamuhu kasura sing sapa wonge akeh omonge mulo omonganmu ndadekno akeh salah-salahe. Lah wong sing akeh salahe akeh dosane. Wa mangka surat dunubu kanat annar aula bi. Nak wongmu akeh dosane sing pantes wong mau mlebu neraka. Dados tata kramane adabe omongan sing nomor kali nak ngendikan ojo akeh-akeh engko kuatir nak ngendikane panjenengan ketoke api bakas pengajian bakas mergawe nak kakehan jagungan iku engko entek-entek aneh ono omongan sing tumiba ning gone haram omongan sing diharamaken. Iki kedah kula panjenengan perhatosaken. Mulane kadang-kadang ning gone masyarakat ribut, mungkin kadang-kadang ana omongan sing ora bener. Negara ribut ana omongan sing ora bener. Kaping tiganipun gelem omongan menawi wonten kebutuhanipun. Wonten kebutuhan pun. Contoh napa? Jelasno perkawis ingkang hak. Gelem ngendikan krana jelasno ning gone perkara sing hak. Amar ma'ruf nahi mungkar. Sebab napa? Nek ana perkara mungkar ana perkara hak kok meneng gak gelem jelasno. Nek gelem jelasno niki termasuk maksiat lan dosa. Dipun terangaken
wong sing meneng ora gelem jelasno ning perkara sing hak, perkara sing bener, iku setanun akhros. Padha karo setan sing bisu. Lah niki, padha karo setan sing bisu. Nek ana barang hak kok ora gelem nerang-nerangno. Niku tanda-tandanipun ulama-ulama akhirat. Dipun dawaken hadis idza ra'aitum ar-rajul qad utiya sumtan wa zutan faqtaribu minhu fa innahu yulaqinu al-hikmah. Nak kula panjenengan pirsa ana wong kok iso nglakoni meneng nggih kok iso zuhud niku jenengan ndang cirai jenengan jaluki warah sebab wong sing model ngoten niku atos-atos estu anggenipun ngendikan lah tiyang ingkang kados mekaten niki ngajari dateng kula panjenengan tenggene kebijaksanaan dipun terangkan wong sing ahli hikmah iku sapa iku allazina yakunu qauluhum wa fi'luhum muwafiqan li sunnah dados wong-wong sing ahli hikmah iku wong-wong sing ucapane lan pekerjaane cocok kalih tindak tanduke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipundhawaken wong sing bijaksana alladzi yadullu ala khairi dunya wal akhirah. Wong sing ahlu hikmah, wong sing bijaksana niku wong sing selalu nuduhno dalan kanggo keapiane dunyane lan kanggo keapiane akhirate. Niki kedah jenengan cerai. Ampun ngantos kita menghindar saking para ulama. Dipun dawaken Rasulullah, saya ti zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Bakal teko mangsane umatku do mlayu sangka ulama. Ora gelem nyerak kalau ulama. Wal fuqaha mlayu sangka wong-wong sing ahli, begitu wong-wong sing do pinter. Nak wis kaya ngono Allah Ta'ala nguji tenggene telu baliat. Pindah. Allah Ta'ala ngilangi barokah. Barokah apa? Penggaweane gak ono barokahe. Ya, hasil pekerjaan itu tanpa barokah. Wasania isallitullah Ta'ala alihim sultanan zaliman. Di wong-wong na isdem layu songko ulama. Nak wis gedeng karo ulama. Melayu karo wong fukuha niki Allah dadekno pimpinan sing mimpin kula jeneng sultanan zaliman pimpinan sing zalim. Nak jenengan kula wis do mlayu karo sangka ulama. Wasalisa sing kaping telu yakhrujuna minad dunya bi ghori iman sing paling dikhawatiraken nak kula jenengan mlayu songko ulama niki kuatir nak ngantos pecah kulo panjenengan coploi iman. Daripun Rasulullah habul amal ilallah ta'ala khifdul lisan. Bagus-bagusnya to ngamal sing paling disenengi Allah niku khifdul lisan jogo lisan. Ampun ngantos lisan kulo panjenengan niki dadosaken lisan sing nimbulaken fitnah. Dadi lisan sing kira iso manfaati kanggo pribadi lan kangge
masyarakat. Yes, wonten mugi-mugi napa ingkang kawula sampaikan Allah Ta'ala paring gampang kula panjen saged nglampahi. Maulaya sholli wa sallim ta'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atu likulli haulim minal ahwali muqtahami. Ya Rabbi bil Mustafa balig maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Al-Fatihah. Ya kana bi anas tani bina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.